ing Kabupaten Penarukan. Mestine kas padha ngerti apa sing dikarepne lawan Kanjeng Adipati Tunggul Wulung. Dheweke mung kepengin balekake kejayaan ana ing Praja Majapahit. Mula aku kepengin mangerteni kepiye sumpahmu sawise kowe dadi prajurit ana ing Kabupaten Penarukan. Prajurit Arta dawuh tinimbang kepiye sumpahmu? Sasampunipun kula dados prajurit ing Kadipaten Penarukan, sumpah kula tumeta selu gira kula ingkang pungkasan kula badhe adan kalih Penarukan. Bagus, ya kaya ngono kuwi sing tak karepe. Prajurit Ceok, dawuh katimbalan kepiye sumpahmu? Panjenengan ampun Pak. Kenani sesan bebasan putung dibalang. Yen ajur ngumur disinau. Sesantine manah Gusti Patih. Bagus, yo. Aku percaya karo kowe kabeh. Mula Joko Warono, aku njaluk sabyantumu supaya nyagake tityantu Gajah Lawu. Ayo bebarengan tumuju oleh Kasultanan Bintoro. Kabeh para prajurit ing Penarukan. Siaga ing makarya kanthi lumaksana. Magita-gita. Tamjo! Ayo! Tamjo! Ayo!
dipun kelawan panjenengan tumuju wonten ing Kabupaten Senopati Waguna lan Buju. Ngoten nggih. Wis kelakon aku munggah ana ing Pendopo Agung Kabupaten Penarukan malah kaporo. Aku wis bisa ketemu kelawan Adipati Tunggul Ulung. Yo kene nganti ngancik Tribiswana Agung ora swana ing Kasultanan Bintoro dadekake kaluwanmu. Yen to wektu dina iki wis balena. Mula kang saka kuwi kalamonto ing mangkone sawijining utusan saka Penarukan tak jaluk aja nganti kendhat ing kaprayogan. Padha blas perempuan. Tunggul Pati, Pak. Pancen bener. Aku Tunggul Pati. Tunggul Pati. Kepiye Prabu Semi? Yo kene dadak kowe nungkol aku sakwise aku mudhun saka Pendopo Agung Kadipaten Penarukan. Omong Prabu Semi. Tenane aku kautus lawan Kanjeng Adipati Tunggul Wulung supaya balekake prajurit ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Tunggul Pati, Kepiye? sesembahanmu Dipati Tunggul Wulung kuwi wis wani mbalela. Kamangka kowe iki jejering warangka utawa patih. Pancen bener. Yen to ana Adipati kang wis nebal marang piwulang kautaman, saora-orane jeneng warangka kuwi lek ya kudu ngemutke. Omong Prabu Semi. Bener. Kanjeng Adipati wis ora kena dimutke. Mergo dheweke kepengin balekake kejayaan ana ing Praja Majapahit. Mula wiwit dina iki kowe bali yo ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kapura maju. Kapura maju. Rungokke sing gamblang. Aku lan sekabehing para prajurit saka Kasultanan Demak Bintoro ora bakal tumuli ing Demak kalamonto durung bisa ngrangket Tunggul Wulung. Jago
Ucek gitu. Piye kancane tiba? Ditulungi. Kowe tiba. Syukur. Apa? Ora ditulungi malah syukur. Lah iya. Kancane tiba ora ditulungi kok gak syukur. Lho ngapa karepmu piye? Seneng ngono. Kancane mau dibalas, ya Pak No. Dibalas. Oke. Awas,
Ora apa. Hai cak, wis. Ayo ngomong. Karepan piye? Piye? Pancal kok botak ganti kok. Bebas soba. Bebas kancaku lho. Ana kok pancal kok semene brayo. Wong ayo wis. Ora urus. Bebas. Kok bebas kok. Bebas aku sok. Nah iki ora bebas. Gak iso. Tak paino sabo. Iku ana sabo. Sawo matane kok kliru. Iki Mustafa. Sawone iku lho. Aja maju-maju duluwep. Ora padha menane. Ora istimewa, nek kan sawo super. Super apa? Apa? Super soka. Kayak kendek. Super soka.
Buser. Aku panas ya. Kowe lagi pemanasan wis nek patroli jono. Sering kalau pitik. Malah maklek kae. Masuk. Ayo. Halo. Wis tak tasik kowe, Mas. Lah kene apa? Matane kuwi ae. Lah apa? Wong Pak Pito, piye wong bener Mas? Aja kowe betang isun. Yen dewate prasatyo. Yen madhep katon ke datang. Yen dimungkut katon ke derem. Aja kowe betang isun. Sing teke wong bener wan. Iki rusi tak kena gidiro. Manusa lumrah. Aja nyepelano marang kabisane wong liya. Masya prajurit kang wingi sore. Yen tron nanti geledan peperangan papan kene. Ora bakal ono. Yen ngono kae jan akan mati. Di bawah. Iya. Oh, ayo. Apa meh? Wong kuwe. Sultan Guru mati. Iki kene pengarepan. Ora rutinane menungso sing mati saka kepalane tangan. Sing kok arep mati. Ning papan kene ditotono. Wong Demak Bintoro. Apa bener wae bakal gul. Ayo wong. Nanti kene papan kae. Arep komen. Wong Bintoro. Ora beda sing iso tak koyo ngono. Wong bener wae kok kae kasten. Wow.
Wow.